Info masih tapi kalem siti oleh tapi posone apa kurugan apa benyu tapi kan mangkle ra krasa dinone kaya padhe masalah lek sing aranane wong poso ki ya tetep krasa kapan-kapan kono ora dirasa po ya tetep krasa. Apa kaya perasaan cintamu itu tetap kroso serajan kini orang di kroso aku rando ya tin ini jantung jadi aku kaya, kroso kaya sing ngadepi kamera otak kaya kan biju jo jo apa iya kaya rando ya ati ora kaya sok melompat kemarin gile undang nyombang undang kaya masak mas satu epok apa itu epok ah rekuasa selera tapi kayak iri ya kayak apa kayak neng undang iki apa neng undang iki mas apa dokter orang undang yang kakung ya ayah ini moga-moga poro sedulur isi dong ngelakoni poso iya sing penting lakoni yo niate sing api niat poso bismillah wong setahun pisan piko nyemprot kok setahun pisan, setahun songolikur dino maksudnya itu sehingga rana ulan poso, terawih kan oh iya, ulannya sebulan atau iya benar setahun pisan yo karang setahun pisan yo lakoni iya ra kabeh iki kudu dipeksa iya nah, orang dipeksa, orang ora bakal iso. Kan orang bakal ketentong iya, kan. Makanya orang jadi kebiasaan soalnya orang dipeksa wet mau-mau nih berubah kan, tapi nang lambe otok orang no manfaat apa dong karo leh pengen berubah yo ono tindakan nyata iya. Tetep pak sing penting bukti orang mau janji iya orang senajan ono rumusnya N plus K N plus K apa okay. Niat plus kesempatan KB itu pokoknya muarannya di niat iya pok iya orang di niat senajan akeh kesempatan orang bakal dilakoni kaku ya tapi ini mau orang di niat wah kesempatan terus lanjut buku. Ono baik kan iya KB berpulang kepada N plus K niat dan kesempatan kayak jari Arlan kaya kuwi iya tapi ngomong-ngomong soal wingi-wingi kan kok kaya ngeri sih udah ini wudi nyari ngomong wudi merin ini kaya pas kaya wudi ngelingguk ini pas ngelingguknya beri tapi ya kok kaya sih pokoknya tapi kan orang langsung setuh kira kan lek rodok nyamping kan wis biasa asalnya sih ya wis kene Pak Gresa apa ya jatah kuwi kaya kuwi Pak ora iya tapi temenan aku berarti pas dino ngahat pas dino ngahat jam piro ya lek nyombok usul kuwi kala-kala nek mikir aja mrono tri ya aja kok iki iki nyawang kan delek wedon asale nang kono nang nggon layar kaca iki kowe kaya kok iki sih kala-kala ndelok mrono kok ndelok kok iki pas dino ngahat lek priye nang opo? Dalan temenan aku apa weruh udian ya. Deres tapi gue angin le. Asline udan yo opo yo tak kok. Benyu. Benyu kan iya. Tapi opo mangkle iki kaya kaya benyune iki kaya ora ketok sing ketok ki angine otok le. Oh. Obat mabit larahan yang dialan teng telecek kok temenan. Asline iki bola angin om. Lah wong kan sudah benyu tapi kan kok iya kan. Oh. Iya, berarti benyune campur angin wesan. Angin iki ora ketok. Iya padha karo tresnamono lah ora katok tapi iso dirasakan. Mergo mangkle campur banyu lek, mangkle kan ketok obat mabit kok kae pernah lek. Iya, iku pas dino apa berarti ngahat sore. Yo mendek ning ngone perapatan grogolan. Ya Allah, Gusti, sing jenenge apa lek? Apa lek bali gedhe-gedhe kok kaya ya Allah, Gusti yakin ah. Tapi ku aman kan? Ora kawur kan? Aman ora. Kan pengadeke wis cilik. Masalahe biasane nek pondasi niki ora apor ki tetep kawur. Katut karo lione kok ngono. Ora. Ora aku kokoh lek. Ora ngandul lah. Temenan. Lah kan kowe bisa lek kokoke selek mau niki berproses. Iya. Dari ada godaan dulu, mangle mikir, oh nyongok jebule kok keliru. Nyongok mlaku karo kae keliru. Mungki bili merono ah. Kan kok kuwi. Ora proses e, ora bakal ngono. Sinaune temenanan. Ora iso langsung semak penduduk kira iso. Temenan. Kayak katoke kan nang tempo tetep berproses. Iya kae pancen. Ya iki wis dalam posisi wis alah paling kok kae kok. Mau kan penasaran ya, Pak. Iya. Lah sik dilakoni terus ora tapi pernah. Tekan saiki. Lah sik dimodeli tekan saiki yo. Ya alhamdulillah berarti jalan ana langgeng le. Iya. Mau nek ora dipaksa kan ora jadi kebiasaan. Kayak ngene nang sing bom kae apa kae sing kokek kae apa?
panggung kae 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 nek winginane aku dongengan karoan sapa lek berarti kae lek Pak Ipung kae kepala bidang pariwisata. Kan angin kae berarti angin pas dino Selasa kae lek. Wah sing kok isih nganti doa. Oh, membrane to kawur kabeh mbonang. Kae rindu kawure. Iya. Temura. Wes. Lah yo rindu kae temura. Membran, iya. Yo mbung gulung-gulung nang ndembo paling mengalor bung itul mah. Apa orang ngono mang ke balirin ke asalnya saya bang. Kok sana balirin asalnya? Lah kan zaman biak ke nono keres apa akeh kan mengklaim balirin ngono kuine sing duwe apa priye kok. Ah lah pokoknya kok kuine nih ngarang orang. Ora le. Ora. Seperti kayak mono ati mono lah balirin ngono sing sing duwe. Iki sih jatuh cinta cok ewet mau ati bahas yang dibahas. Lah jarek kowe kaya ewet gede. Iya. Ya wes berarti kan wes ra ati niku rasa diomong-omong ke ati nih le. Mosok ora nduwe ati ora ngandel lah. Ini jantung. Wong si jealous karo an jealous. Mosok ora nduwe ati. Yo pati-pati karo sing nang omahe si jealous yo. Berarti yo sik ono rasa. Iki karang nyatane usum udan ngeri yo. Saiki Indonesia wes ngeri yo campur angin no. Iya. Campur emosi, campur pedis komplit to. Poso-poso aja emosi. Muka-muka cuma sekedar ujian. Iya. Asalnya kan saya ngarani musibah ki faktore ono loro. Di pangeran pandan ujian utawa di kelakuane manusa sing goro-goro mangkle teko musibah ki mau kan goro-goro manusa sing do ora bener. Kaya dene ono kaya kuwi. Berarti kan tapi wingi ki akeh oleh sak liyane berarti kan angin no, angin apa kuwi jenenge? Ya angin usus. Angin kenceng. Oh, angin usus. Ning ngebom yo ana terus nang ana Tirta Gang siji iki sih. Ya ono sikene ning karangan dawa kuwi banjir bandang juga ono kan kae. Yo. Ora melas kae. Ning kono nek kan kuwi jarene. Heeh, asale katut banjire kan. Ya muga-muga bae kabeh iki ono pembelajaran sing ditinggalke yo sabar, ikhlas. Yo. Dongake muga-muga yo karang nyatane musibah iki wong ora sono lak. Pancen. Yo ora. Kene wis nemeni wayahe iki sangel. Yo ora wayahe ono opo sekarang is kudu wayahe ya aku ora iso nolak dikelaske muga-muga sing urung yo ono pembenahan paling ora kan bener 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 pokoke aja asal asal pokoke nompo proyek ora mikirke efek kanggo kuatir pirang tahun merone kualitas mutu yo ora akhire korbane yo karoan wong-wong sing ora ngerti kae iki mosok buduke sing ngerti tapi ternyata sing ngerti ki mau mbodoni karo sing wong ora ngerti sampean. Aku seneng budung-buduni aku. Aku seneng budung-buduni aku. Kok budung kowe wong kowe iki wis budul to dibudul Pak Gopo. Sewajane nomor sama. Ih, waku. Info masih. Tapui mana? Kok terus? Lanjut toh kaya. Pupro kendewol. Iya, aja kok kuwi lek prihatin sithik si. Prihatin opo maneh kok iso kaya anu kuwi seakan-akan kaya peduli amat mungkin lho. Amat aja enggak peduli. Ya oh, amat ora peduli. Ora kaya kuwi lek temu nang kono kampung baru. Amate. Mbak motor ditinggal boleh malah bandang-bandang karang dorok. Panceno. Panceno. Hah? Kayak apa? Amat pilak aja. Kayak baru pilak ya. Prihatin di sini silek sambahan ke. Kalau kemana? Udah terus nggak dino kayak kaya apa oke. Lah mau sekarang nyatane sengarane usum ketiga ya wong udah kok kayak ngeresah. Ya pora. Wong ngeresah kan pada pasti wong ke priok. Tidak akan benar-benar ada yang peduli. Tetap angel. Ya ora tapi kan sak ora-orane le padha dene kumbahanku sik ten cerandel rong kareng-kareng sile ya apa Gusti. Wong iki peduli apa bele materi peduli apa? Nang medsos muga-muga. Yang sabar ya sayang. Iya, bijake ya ning medsos. Iya, bijak nang praktekke. Harpu. Leje yakin no, pencepe ya Allah Gusti ya. Kami kiri. Ya Allah, tapi ya ini perhatian ya, nah, monggo. Si utung nyebutnya bola apa sih, Lek? Ya orang lagi bola. Kanca-kanca bola-bola nang omah ki, oh nek jarine BMKG. Cuaca ekstrim. Kaya iki ki lek apa lek berarti lek basa Jawane lek perkiraane. Yo ah ngono. Kira-kira. Nah, kira-kira ki isik apa tekan seminggu mana Lek? Pak. Oh, Pak. Walah sik. Iya, tapi kan kira-kira perkiraan. Yo nek bisa sih aja nganti
Apa lah lek ora kaiki di pacile sing penting aja nganti ana sing kaya wingi kawur-kawur banjir bandang tapi tetep mandali kota mrene tetep mandali aman dan tetep sing arane benyu ya benyu. Ya berarti kaya awake dhewe apa meneh sampean-sampean sing sekirone urip ning gone daerah-daerah sing rawan. Rawan bencana hidrometeorologi jalike kok kuwi lek banjir, tanah longsor, ono angin, opo preyo, luweh waspada, luweh ngati-ngati. Sing ngerimane iki sing wis mune nang zona nyaman, ya po. Aku ya. Betapa sangat PD-nya. Alah nguyu ora bakal ono kae. Jebule sale. Ora ngerti kabeh. Iya. Nek jare ning status kae lek ngomong iki lek tuku omah aja ning lor. Nah. Nah, ning lor banjir ngidul bae ora mesti kabeh. Ora mesti kabeh. Kan kan wis kepede neng ya, Bu. Berarti ngati-ngati kabeh, nggo sampean-sampean. Ngene kan nggone ujian lan cobaan ad-dunya darul bala wal imtihan jare niki. Iki dhe sing ngomong. Ngaji nang ngon musala saiki mending nanti kaya musala kan, Bu. Kaya musolane ya, Bu. Men bolongan iki lawang mburi kae. Nyambang kita apa panjang no? Karo sampai nak metu-metu sing hati-hati leh wayah koki ke. Metu apa? Nek metu sampai kan poso-poso senengnya nek sore lur jaburan. Metu dek ngomah. Metu dek ngomah leh. Ngomongin mesti jelas. Metu orto kan metu ki konotasi niki rindi-rindi loh kene ki loh. Poso-poso sih konotasinya nek rindi. Ono sing kan metu kan macam-macam ono sing metu dek kene. Metu dek kene. Ya pokoknya nek sampean wayah udian angin nek metu lur jaburan numpak motor sing hati-hati. Salah ora numpak motor ya. Sampean numpak apa? Roda papat. Ejen amin. Kar kae tetep ya Allah ya Allah. Ngabuburit tamarib biasa ae po ini. Ah wingi kae kok. Terakhir kae ngabuburit. Wingi. Oh. Tamarib ngabuburit. Iya, heeh. Ngati-ngati, dalane akeh jeglongan. Sering kampung-kampung kan banjir kok kuwi lek. Aku pengen iki yo dadi sing arane montor ki mau nggo ono semacam alarm ngono. Hah? Dong ngarepe ki ono bolongan ono. Titit. Mangke nanteng. Ora wet biyen mula ki bayangane ki sing kok kuwi yo wet biyen mula ora mikir sing kowe mobil motor iso mabur. Iya iya iya. Sampane ora menangi mana-mana lek. Lah iki kuwi nyung kepalane jane ngarang ngono. Wong apa nene zaman biye kan pit kan kok kasih koyo koyo kok kasih ya montor koyo pit oh montor rasa pit kan kasih lu biye oh sing kasih sing orang nono rantai ini kan saya kira ini kejeblok kok kasih blu kok mending sing kau enyong kau bayu aku ya ah gelek kau gak montor lanang sih kok sing nganggur linden kau kan blu kan kok kui nah wes oh jungkel kan ini bengi sih kayak jam 4:30 kita eh nang lor monumen kan ditulungi polisi sih ono melas kayak bocah wedok-wedok maneh ya wis berarti kan ngati-ngati iya. Ngati-ngati karoan iling-iling umpamane surat-surat montore kira-kira ke paceke wis dibayar apa durung sime digawa apa ora kok kuwi le iling-iling sing kaya kuwi ya lah tapi umpamane sampean wah entek e paceke kok kuwi ya ora usah dodo tekan samsat mau mana sih waya-waya udan kok kie kan ya nama berkeliling sisan ngabuburit nah ini ngone samsat ngabuburit kok ano sore iya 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 le ngerti lah ngerti lah apa kue nanti ngone ini biasanya ngalun-alun ini ngone ngon-ngon sing rame-rame le kok jadi sampan karo ngabuburit tapi pisah mana sing hati-hati nah iso jangan nanti karo bakul-bakul asale ojo mau nanggon sing rame-rame otok bakul saya iki yang ngarep kuburan gis kebek bakul kabe iya saya iki selalu lo barang sepi le iya kuburan iki nggak tutulan saya iki lo lah salah pun yang kono dusir yang kono dusir iya ora iya ora le manggil apa kuburan mas wih ya sana ada yang gak sing lego gak apaan sing kelamun di buri di lah kan mau jenengnya samsat ngabuburit berarti kan ngerewangi wong sing ngabuburit waya poso koki le ngurek sebar poso ya orang ngabuburit ngabuburitan meneh kok wih ngabuluburit ya iya sampai ya no ngabuluburit orang ngantil gak saman ngablu ora nyong yo tau telung tahun nanti duduk neng omah tau le aku le pengalaman ge mangkel e ngabluburit to ya po ana orang ngabluburit sing siji alah pak ora temen ana bojone padha bale pak ora ana bojone ya wis mangga didodok karo wong samsat bojo kan tumbuh temu tutup iya padha berarti lagi kok kuwi padha ndebel kaya padha asli lho mangga didodok kabeh padha sih kaya padha karo kaya bojone ngomongnya mangkel sing kiwa tengane ra lagi ini montormu telung tahun nak dibayar iya konangan kabeh ra mang lele iya ra pak ora pak ora kalau-kalau ndeblok iya kok kuwi lha ora tau dibayar awes kejawaban takone iki kok ngono lek
Ya ora tau lah. Ya sementing kan peduli kok. Ya ada lewat omongannya saya masak ngono kan peduli tapi lewat medsos. Kita telah tau wis 3 tahun. Yang sabar ya sayang, cepat sembuh ya sayang. Dia kan ora nang. Masih bar dipraktekke iki mesti iki. Ora lho, ora usah. Ora lho, ora usah. Ya wis dhewe urusane kok. Ya wis tuwa sing anteng kok. Ya. Antenge nek wis sampekan. Ya ora maksude ora usah bijik. Oh ya biasa kok ya katok mukane anake injering. Nyawang jebulno oleh wet mole. Wis ya. Tetap info masih tabu imane. Senajan ulang poso, tetap iya. Semangat, tetap ceria. Aduh, ojo kalian bahagia. Oke, boleh aja. Wah, sale sing ngarane ketenangan kuwi wong longko-longko luru ketenangan. Kerepe sing diluru kuwi kesenangan. Nek lurune ketenangan. Catet. Insyaallah entuk kabehane. Ya asline, asline oleh. Ya kaya mrene wong niate ngibadah ki ya nang akhirat otomatis dunyo ki. Oh ya. Ngintili. Kancan. Mrene nyeng ora peduli karo ki ya. Iki sing mangke peduli karo aku ngintili. Ya ben kemis. Ngintil terus. Tak takokke nganggone klambi apa lek kok kuwi. Tapi slow respon. Nganggune ya apa pedune seminggu bisa notok nek butuh. Para wong wedok padha. Nek waya butuh tok ngomong iki. Kenceng nek ngomong padha kenceng. Tapi kan hak dan kewajibane hak ki nang ngisor, Tira. Hak sepatu nang ngisor. Hak ki nang ngisor, sing penting kewajibane dhisik. Kae hak sabuk. Nek kae. Dadi intine apa hakku ya sakwise nglakoni kewajiban nembe nuntut hak. Syukur-syukur sak urunge iki nuntut nyemes aweh kewajibanku karoan sing melu karo aku kon kok. Akhire kan mangklehe imbang le. Ora usah ana wong nuntut-nuntutan. Ora usah kaya ngono kepedulian. Peduli. Contone misale kaya apa ora kene duwe saudara sing nang ono ra lapas apa nang. Iya, mondok. Mbone rutan, mbone lapas. Oh iya, heeh. Salah sini nang rutan ra waya poso kok iki mangklehe buka jam layanan nggo keluarga sing pak nitip ke mas sing nggo nitip apa takjil apa nggo buka pernah kan cok sing ning omah ya wah buka ku kok arane mending kok ye kelingan sing ning kono mangkel iki dibuka jam layanan sore nggo titip dititipke utawa dititipke petugase diserahke ning ngone aku nek ndongeng masalah sing mondok kuwi kaya ngrentes ki sih ya maksude kok nang dunyo jebule kok ana wong sing isih kok kuwi asline kan wong ki nek gelem apa ki mau duwe niat apa? Pengen berubah ora usah mikir gengsi wong kadang-kadang kan gengsi ki timbul karena kita itu ukurannya materi sih iya tapi wong kan ora kaya sampean kabeh le wes ora usah mikir kerja apa iya parkir bi wong kan mesti gawe kuwi kan pikirane sampean siji le nang liyane ora iso kan mikir padha kaya sampean le iso tur maksude parkir ki mau ndelok wektu iya iya asal tengah wengi kene toko surok orang kaya iki barang kene palu ngoprit tengah wengi kan lucu ana wektune kok lho dibae kan mangke wong ki seneng oh kono ki parkir apik tur disusuki iya iya ora ana receh ya sira apa mbak gowo-gowo kowe kan mesti ini ki ikhlas mangke kan kira-kira ora kaya mangke wucung slep sun tok iya po otak iya nek aku ya langsung gembor le iya kan kok kuwi kadang-kadang kan wong ki ora mruno kuwi lho. Iya. Krono ki mau ya karang wong ki kadang-kadang duwe sifat serakah. Heeh. Ya tapi nek berkah. Iya, tapi nek wong kon kok sampean kabeh longko-longko le, wong ki wong kan. Nyong ki bener tukang parkir masalah ya. Lah iya kan. Koncoku. Ono sing jujur, dite ya kayak orang wong disusuk ingat kan wis nggo kowe. Kan mangke apik. Ya asline sih kaya dhewe ki nek bangsane sing kaya kok kuwinan lho kuwi maksud ana timbal balik sing kok kuwi ora masalah lek ngi pira-pira kok ora masalah kok kuwi cuman kan kadang ono oknum kadang sing mangklehe kok kuwi dadi gawe dhewe sing mangga ah sungkan ah apa priye. Ora mikir nek sing arane wong ki aweh tapi kene ngrundel kuwi ora berkah mangke. Seret. Iya, mangke geli sentek. Iya. Siji kok ngomro nggo ngorong nggo tuku ngombe Soyong-soyong lah. Malah ning kene. Saya ngelak kene nang kono. Ora penak. Iki diidungake tri muga-muga sing nang jero sing sik do mondo paling ora iki engko ulan poso kan semulan do ngono mikir merenung lah. Iya ora. Yang nek metu wis kudu berubah. Heeh. Ning rutan ya do bae kegiatane kan akeh lek
kegiatan-kegiatan sing arane luweh madhep kok. Ono religi-religi. Religine luweh akeh. Yo wis. Engko niki paling ora nek wis metu ki ana manfaate nggo wong liya, aja mung nyang didine piyang kerok maneh aja. Nah, aja ra. Wis ah. Piyang kerok endinge mengke mlebu maneh. Temenan nggo pembelajaran le, aja nggo pengalaman le, aja nggo pengalaman. Pengalaman ki iki pengalaman. Oh. Pengalaman ki engko baleni maneh nek pembelajaran ajar pisan, onyo ngerti ora oleh ora apik wis. Lan nempak pit ki ajar apa pengalaman ge? Nempak pit ajar. Ajar berarti. Ajar. Ngene berarti engko ambruk ki tetep ajar maneh. Iya, ajar maneh. Lan tiba bebek mau pengalaman mangke. Pengalaman mangke. Oh, iya. Eh nemu ngantuk nang. Kira-kira aja nganti tiba maneh ngene kan. Ora iso. Lah makane. Wong wis pinter bi kadang-kadang celerek. Lah iya kan. Ya, paling ora kan berarti kan ngati-ngatine luwe sing kok kuwi le. Kena. Geleng-geleng oh. Iya. Bolo-bolo apa bae nek sing nyawon dia karo terus ngomong sih. Apa jaman babate yo nyong karo kiye Didi nang kene yo. Didi nek Pak nglakoni sing apik langsung bae lakoni. Aja mikir-mikir. Yo ya, ora. Tapi nek sampean Pak Allah mikir temenanan. Mikir temenanan. Terus aja ngasih sampean ganggu wong sing isih turu. Wong sing isik mangan karo wong sing isik ngibadah. Dadi etika iki kudu dijogo. Iya. Masane wong sing tukang kaki kan isik do mangan nang warung kok. Kuwi aja ngasih mok ganggu, isik mangan diganggu gereng-gereng itu etikane ora ngono. Lha kuwi ya, padahal delok-delok oleh oh, delok-delok. Sing sekarang wis rampung. Kewe. Nek wong biyen kan nganggone apa meneh mlebu warung, iya karo bakal warunge tok. Saiki ora. Warunge yo dilebuni. Wes jaloke kabeh apa ora ngeri. Kan kuwi wis ora ana etika kuwi. Oke yo. Oke yo. Budayane wong kene iki wis mulai Pak ilang. Luntur. Aja ngasi kaya kuwi budayane nek muni wong mangan, wong sik turu, wong sik ngibadah aja mok ganggu. Ora mungkin dhisik. Aja nganti mengurangi nikmat. Melaske sih. Pancenok. Ya ora. Sik enak-enak. Oh, sik nikmat. Eh, gereng-gereng mangkli. Duit ngumpul-ngumpulke perang-perang dino pengen mangan. Muculi sik, pijar ngrogosa, njukuk dompet, pangeki kok kuwi kan yo. Nek rezekine engko mos ora wae yo. Ya pancen. Tenang bae. Yo. Lah iki bali meneh nggo sampean. Saumpama ki yo tangga teparo apa priye kok ana sing sik mau mondok nang rutan priye iki ana program di rutan keluarga jam piro? Sore ra. Sore. Sore. Nggo keluarga umamane Pak Ngeteri. Sing Pak Tilik monggo. Heeh, Tilik. Tapi ora Tilik, Lik titip poto. Oh, titip poto. Jam Tilik tetep ning awan. Iki titip poto. Yo saling amanah. Petugas sing nampa amanah yo ngumpul sampeke ora ansing bersangkutan. Aja dimblok dhewe, aja dimbeke. Wes oleh kan, jatahe mesti ne. Penting lho. Yo. Pancen. Yo.